Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged bangun watak ingkang laras kalian iman kapitadosan kula panjenengan. Wonten ing iman kapitadosan kula panjenengan menika kathah kautaman-kautaman, salah setunggale inggih menika katresnan, welas asih, keadilan, kejujuran lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi watak ingkang kula panjenengan bangun wonten ing diri pribadi kula panjenengan nggih kados mekaten. Ananging yen kula panjenengan akeni lan limbang-limbang, kadangkala watak sing selaras kalian iman kapitadosan menika ya jarang. Gusti paring tulodo menggaing katresnan, menggaing welas asih, kebaing sih pangapunten ning awake dhewe sok-sok malah sesengitan, luwih ngepenke ora seneng karo wong liya, dendam, nyimpen elek ing wong liya ana ing ati lan sapanunggalane. Nah menika tentu dados tantangan tumraping kula panjenengan anggenipun bangun iman. Lan lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem rikala pinanggih kalian tiang-tiang Parisi. Tumraping Gusti Yesus tiang-tiang Parisi menika mung katone wae sing apik ning kenyataane elek, katone wae suci ning kenyataane kebak dosa, katone wae penuh ing katresnan ning kenyataane ya kebak ing sesengitan. Nah menika ingkang dipun preksani Gusti Yesus tumraping tiang-tiang Parisi. Mila lumantar waosan Injil dinten menika Gusti paring sabda sing keras tumraping tiang-tiang Parisi. Sabda dalem Gusti dinten menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 3-7 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus pinuju ngandikan, banjur ana wong Parisi ngaturi panjenengane dahar ing omahe. Gusti nuli mlebet lan mapan dahar, nanging wong Parisi mau gumun dene Gusti ngarepake dahar ora wijik dhisik miturut tata cara. Nanging Gusti banjur ngandika, kowe para Parisi, bener kowe padha ngresiki cangkir lan piring ing jabane, nanging ing jeromu dhewe kebak kamurkan lan kadurakan. Gendeng handak sing akarya jabane ya ora akarya jerone. Aluwung isine wenehna minangka dana lan kabeh bakal dadi resik. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sajatosipun Gusti Yesus diaturi dhahar pinarak wonten ing griyanipun salah setunggal tiyang Parisi menika temtu etika utawi moral sing sae, sopan santun sing sae kados kula panjenengan sami kadangkala ngaturi sanak sederek tangga tepalih Rama suster bruder menika pinarak mampir wonten ing griya. Menika adat kesopanan sing lumrah wonten ing gesang pasrawungan. Ning kasusipun tiyang Parisi sing ngaturi dhahar kala wau rikala ningali Gusti dhahar tanpa wijik dhisik, menika dados perkawis. Awit pancen miterat tata cara hukum Taurat, tiyang ajeng mlebet griya menika ya wijik dhisik utawi diwijiki dening para abdi sing kagungan griya. Mangke terus mlebet lajeng saderenge dhahar wijik dhisik supados tangane ya resik, awit naminipun asta menika lak gampang banget reget. Menapa malih yen kula panjenengan kemutan jaman Covid, awake dhewe bersentuhan apa meneh jabat tangan menika bisa-bisa ketularan virus utawa penyakit. Mila ngantos dinten menika wonten ing saperangan papan salam damai tasih kathah sing dereng jabat tangan. Asta tansah diresiki, dicuci menika penting kanggo mbangun kesehatan. Gusti kula kinten nggih boten nolak pranatan menika. Lumantar mbok menawi komentari tiyang Parisi sing boten remen yen Gusti anggenipun dhahar kok boten wijik riyen. Menika dados srana tumraping Gusti anggenipun ngajak para Parisi menika boten namung gegeki sing kajasmanen, gegeki sing mung luaran, ning kados pundi kebatinan lan watak ingkang kedah dipun bangun. Pancen wonten ing gesang pasrawungan kadangkala wonten tiang-tiang sing mung nonton utawi gegeki sing ketok sing katon, ning ora gelem memahami mengerti apa sing ana ing jerone. Menika kula kinten kathah banget kasus-kasus sing mekaten nggih. Awake dhewe umpamane weruh ana kecelakaan, pas kecelakaane ya ora ngerti ning terus iso cerita, duwe konsep dhewe, duwe pendapat dhewe diceritake kaya-kaya kuwi sing bener. Padahal awake dhewe ya jane ra ngerti blas, utawa ngertine ya mung diceritani wong. Wonge sing cerita ya ora ngerti denge iki kepiye. Ning terus menika dadi cerita sing kaya-kaya wis bener, kaya-kaya wis kasunyatane. Gusti Yesus boten ngersakake awake dhewe murid dalem menika mung ningali sing katon. Ning kados pundi kula panjenengan dados pribadi-pribadi sing jujur. Sing katon kuwi ya ngetingalake sing ora katon. Aja ngasik sing katon apik ning sing ora katon kuwi kosok baleni ora apik. Mila kanthi pasemon ngresiki cangkir, yen tiyang Parisi menika ling ngresiki mung jabane ning jerone tetep kebak rereget. Nah menika gegambaran pribadinipun para Parisi. Jabane, solah bawane, busanane, pangandikane katon sae, ning watake, sifate menika cengkah karo sing katon. Gusti mastani gendeng edan. Amargi tiang-tiang Parisi menika kebak kamurkan lan kadurakan. Nah menika dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Nek awake dhewe isih duweni watak utawi sifat kamurkan lan kadurakan, awake dhewe ya diarani gendeng dening Gusti Yesus. Kamurkan menika ya nesu-nesu, gampang marah, serakah lan sapanunggalane.
kadurakan menika ya tumindak omongan sing elek-elek. Nah yen awake dhewe jejering murid dalem tasih nggadhahi sing mekaten, kula panjenengan katimbalan kados pundi ngendhaleni. Ampun ngantos awake dhewe duweni watak sing duraka, watak sing murka. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.